Wah, iki alhamdulillah wa syukurillah sugeng dalu majo klitik jog lutuk dawa sugeng dalu mak jange aduh nggih kabaripun kok kirang sehat alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas ngriki ngoten nggih janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten-mboten ingkang ngertos. Nggih, nggih. Mula sak gaduh-gaduhipun kula tetep suwan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih, menyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidhal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula nu karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngumungaken kesamben mboten ngumungaken Jawa Timur ning Jawa Tengah Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki aja klitik rada lara. Sing teko jog kluthuk tok aku mak tratak nek jog kluthuk tok apa somong cah kae. Tur meleh ning kene mesti tolah toleh. Tur meleh ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Rahayune jenengan mau tetep saged, tetep rawuh, iso paring pangandi kok iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi waduh iki tolat, lola, lolo. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae, semangat kok. Lho saya dorong, Pak. Gerobak, kaya gerobak itu. Kula dorong, kula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres kuwi sing jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten iki resik wong wulane Syawal kok. Sarwa putih, kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbasa kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora blas. Lola. Masya Allah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru saka mripate wis ketok nek justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu lho. Wong genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho. Wis omong jajal. Aku lho 3 tahun iki pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka kuru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhik kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungsane budidaya ora temu. Loh, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati
semene marang Gusti. apa kowe arep tuku-tuku ning omah terus bojo mara dhewe lek kowe ora nrutus golek pasangan Kan rutus bareng. lho nggih lho bos Mbok rasa tambahin rutus. Lho, Arek kudu- kowe golek pasangan ngono. lek kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi Lah, kowe kowe tuku-tuku tok jagane jodoh Iya, iya. apa wae mara mas kula gelem rabi kalian jenengan apa enek ngono kuwi Ya ora enek. Heh? Ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Kuwi sik jodoh. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Wis sik jodoh. Rungono kuwi. Iya iya iya. Galake. Iya Mas. Urung rezeki lho. Heeh. Rezeki Gusti Allah sing Sing nentok. lek ra menungso budidaya, kowe teko-teko enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep Budidaya. Iya iya. Ya ora? Nggih, nggih. Pati. Pati Kowe ora kudu budidaya. Jajal kowe teko-teko karatan tabrak terbongko kowe. Aku mau jane nak turu ae kok Mas. Tekan kene iki karepe Ngewangi iki kok Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah Sing ngentokke. ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya Kendak solusi, manusia punya kendala, Allah punya kendali. semua masyarakat atau hambane Allah wajibnya mengangkat Mengangkat tangan. tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru Inna Allah. Rungokno kuwi. iso ya. Ngawur kene wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak. Ning di Ning pondok Ramadan. eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono rung nutut dek iki saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki Pak iki. ngalap berkah yang Oke. juga. Lah nggih lho lek iki. Haul ke 156. 156. Siji 56. Siji 56. Nggih. Siji 56. Apa kuwi Pak iki? Lho. Siji 56 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka siji iki kepiye? Siji iki ora ana liya panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih nang mboten Pak? Nggih nggih. 5 ki acah gawe ngagama nun sewu awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat 5 waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih nang mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Rukun iman. Ngene mboten? Ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Ya pancen. Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama salat 5 waktu, ya Pancasila, sing ke-6 nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar. Ana 5. Pancasila 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya lho. Siji kuwi ana orientasi dua sukata si sama ji. Siki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu Lho iya, mulutmu harimaumu ning tapi jarimu adalah harimaumu. niki lho Mas Sigit. Entu-entuane Mas ning ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate menungso urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Lho, iki ki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho, mula wong ki nek kepengin diajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to Mas Sigit. Pripun Cak Joki? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Ajining diri Gumantung saking lati. kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tampakne lambene. Kok iso masama? Iki piyai cerdas sedaya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka Lati. berarti lek omongane apik Ya dirinya juga sing baik. ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Lah iya. Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya iya.
janji-janji loh. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya Mas, iya. Iya wis. Ngawur aku saya pinter loh saiki mu. Bocah iki mbleleng Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri Sokrati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho nggih to Mas. Ajining raga Saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso Ajining sajiwa raga saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Tak odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga Saka busana. lek klambine apik berarti Ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. ngandake ragane apik. sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik nang mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya apa ora? Malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki malah ora nyapo-nyapo tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Loh. Ya ora? Kayak iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir. Entuk masak, kluthuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya Mas, iya. Iki realita, Nggih. kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya ora? Iya apa ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah ngomong Aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri agama ke delok. Ya ora? Kowe aja anggere dudang-duding. Iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek rene berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos. Lho iya no, Bos. Ngawur iki. Aku iku kulino. Kulino benisu. Benisu aku kulino delok koran maca TV iki. Kuwalik. Sing bener iki maca koran, nonton TV, maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Ki suwi rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatuane iki lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV-ne kali-kalian koran. Kowe ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Omong-omongane lho kok iso kuwi paling ora yo. Iki ngomong tenan lho Pak Ikit. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok iki ayu-ayu, resik-resik, putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Weh, ngono wong lanang berjuang kanggo berjuang, nggih no Pak Ikit. Jenengan tingali Pak Ikit. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok-tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng. Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? Nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metenge apa? Ake lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngedel. Wis Pak, tapi begitu anak gede neh, Pak. Oh iya ya. Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak dolan wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ge ning sawah, nyambut ge ning terminal, nyambut ge ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Deloken. Apa wong lanang kaya ngono kuwi? Deloken ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan bowling krek beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang. Hidup. Hidup lanang. Hidup. Kayak iki acara opo?
Kok gak hidup-hidup banget. Iya lho. Wong wedok ki ngene Wong wedok apa? Ngetengi neh. Budhe ki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo umure tuwek kok mikir. Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja lho iki. Iya. Apa nek lek mikir terus panggah nom ngono Mas Amu ki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan dhewe. Lho ki lho Pak Kit. Betul. Ming butuhmu ngene dit. Iya lho. Apa wong wedok ki pinter-pintere ngatur dit ya mumet Mas. Mumet engko ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi blonjo 50.000 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kon ndi apa metu kok silit? Ha metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jangan meteng sekretare preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gisi buruk setanting bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambien mimik susune ibu sapa sih? Loh. Lah iya. Ayo, Aja nek ra entuk. Aja ngetik lho yo. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah lho. Iki Pak ya, iki lho. Ngene Pak Kit ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot sapine lanang. Lah kok muni? Nah. Tegek sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Loh. Iki golek duit, nggih nutupi kekurangane keluarga, manajemen perekonomian keluarga. Loh, iki lho. Lho. Salah gelem. Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga. Kok ngene kok gelem? Lah nyapa dilakoni? Lek ra ngene iki golek. Iki ngene iki abot-abote golek non sewu. COD. Ya. Hidup larang. Hidup. Gila, kayak kampanye lagi gini ya. Wong wedok-wedok aja kalah. Ayo. Wong lanang mek penak kongkan kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngeterke anak sekolah sapa? Wong wedok arepe kerja kondur awake saya sing grayah-grayah sapa? Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani Pak Ikit. Wajiban. Lek wong wedok ora gelem ngono ki wong lanang tuku apa piye? Saiki mung 250 jos. Itu lah. Ayo do sing dhuwur do. Ani lan itu. Itu. Halo kowe gemu tuku do to iki. Pangapunten Pak Sigit, pangapunten. Ayo le. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang. Kowe kisinan. Lah nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa nek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titerono kok jam 5 isuk hidup dhewe, Mas. Tak jelas kowe. Ngene sampean hidup lagi ya? Hidup. Wong lanang kok yo hidup. Elek aku ra seneng nek jorok-jorok ra seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa kowe iki? Lah. Kowe iki asumsimu kon didi kok. Kowe kuwi lho sing aku didi. Gendeng aja iki. Aku iki ngrasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene iku. Ngono lho. Iya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Ikit. Asine padha wong wedok ya padha Pak Ikit asine. Piye kok wis? Guyon. Hidup wong lanang. Wis Pak Ikit anu. Ayo Pak Ikit anu bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhewe iki jar koni ya Mas.
Lah pripun? Ngajari ning ra iso nglakoni kok. Anu mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi istri itu adalah sebuah mahkota. Iya wong lanang sebagai mendas, dadi mahkota mendas. Jadi Aduh. Bendang mari. Bendang. Lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ora. Aku kamu kok wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masak ngono. ning nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat. Mari lu ngaur. Wajahnya wis awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraning Rat, suwi ra ketemu karo Pak Igit, suwi ra ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngisin-ngisini. Bahasamu suwi ini bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya lah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak ngasto dalang. Iya. Yogane Wirapradonggane yo nderekke krana satu paket. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Loh, karo sampean karo aku kira saling melengkapi dan menutupi. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur ngawur. Nah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Nah, roto ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku yo ora beda. Yo padha. Blangkonmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho. Kita kalau tuh gede deh. Salah lu jadi giyeting jadi. Wah, begitu gue tak kenein lho kok ibu. Oh. Lah kok kene banen asor. Omong ngono kuwi percontohan moci. Mangsamu. Matur nuwun dhumateng sedaya yang kuyung dalem menika wonten Brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok es. Rasa kopinya. Kula dititip anu dititipi dulur lanang percil niki wau. Anu Paduk titip kopiku yo ya. Dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis produksi kopi Brasko. Moga-moga laris, moga-moga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Kowe usaha apa, Jo? Kula menika sak men ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen. Itu garis besarnya ketekunan. Betul, Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lah, kowe kun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rezeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji kun sing madangi jagat. Nggih. Loro kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Ya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta. Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper yang dhuwur ya apik. Ya. Telu. Kun sing nggawa rezeki kundangan. Aku melih ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta? Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih kiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulih-tulih iso kunduran truk ndasmu kowe. Apa nek kun payakun nek telu. Lah kowe lek lesmune kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Igit nggih. Iki kula dum-dumne Pak Igit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten ateges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa kok Pak Igit. Oke. Ya, oke. Bener. Oke. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas.
Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Betul kok saya oke men tiba iki. Ayo. Kene kowe iki mah greget-greget. Izin nggih Pak Git nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Dudune Brasko. Apa iki bagian demno lek tak dem suwen kok. Brasko ki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Tum nih. Wis juga sebut sampean sik. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoknya sak nyandake mawon. Nah. Niko, kene Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Amit lho nggih nun sewu. Bareng iki terus dodolan wedang panas. Laris. Nggih. On. Agit. Kopi Brasko menika. Berasa kopinya. Nah, on semoga-moga barokah. Moga-moga usahane dulur lanang percil moga-moga ngrembaka. Sip. Nah, mriko seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya ngomong seneng aku. Ngono kuwi ndahne nek kaos ya. Kampanye Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya Gratis apa tuku nggih? Nika teng ngajeng nika pun dicawene. Oh sudah habis. Sudah habis. Oh habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin. Lah sesuk-sesuk nes si lagi kita loro biayaan ya. Sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetap kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kalau nek badhe mundhut rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Dadi ana mentol, ana mint, ana filter, ana soto ayam, ana. Lho apa to koyo mie sedap iki lho guys yo. Mangsane. Samping apa nggih? Pak Kit teh kula kuangan. Terus ndere tanjake ya. Kula termasuk jalan iku semangat ora kesel mak begini ning Jakarta terus saiki teko gur rekaman iki ora. Lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Ngono iki gak ngeni Covid biyen yo. Awake dhewe dijak Rekasarana njo saiki wis karek penake tinggal. Ora, Pak Kit dhewe yo nuruti dawuhe kono. Pun Pak Kit nderek jenengan. Iki presiden sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki nderek jenengan nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. Tak kira nderek jenengan. Wonten to pyaine enten. Mbak Dian Yosi Pratiwi mriko. Nggih. Terus sama. Lho kayak melu nyebar ya ta. Nek kopine isih ning wedange sing entek. Kedah. Yo, slendro yo. Sikat. Ya. Panas mlaku orang gawa payung sadare diseret lamaane Surabaya kiki musine padion Dian Jakarta janji rukun tetep merdeka Yosi Dian Pratiwi. Iya Sagolek karo sampean ki kaya dulur wedok. Domongi ya Weh jan awet nom. Iya iyalah reso tuwek aku Ya sam. Lek arepe tuwek neh gue sing nom neh. Iya Ngene. Ati yo trahyo kuwi kok ilmune ngono. Aku ki wek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Kit. Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman
rame-rame niku tanggapan niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Lho, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran. Ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimi ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndengenane ke njaluk totalan ndok kayak. Iya iya ta. Namang sapu. Kowe to penak jahit total, aku ndokku dijaluk neh. Apa sih duwe ndok? Loro. Utuh, sehat. Sehat ya. Sehat. Iki koyo dulur kula dhewe Pak Igit. Nggih, menika. Nggih. Hukume wajib Pak Yosi den kene iki hukume wajib. Nggih. Wis, Yos. Wis, ayo kena wis. Ayo nyanti. Arepe akrobat yo. Sing kepenak wae. Apa itu? Ya wis manut sampean. Bebas, Yos. Ngono. Kok Yosi ora ono ora sida wayangan kowe. Situ Pak. Eneng. Dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus? 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki. Nggih, kanthi dalang Ki Gunarto Gunotali Jendra saking Jakarta. Tetep enten kula kalian Mas. Ya, tapi ya muga-muga sehat. Wis sehat to. Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone sewi kok, Pak. Ora apa to, Duk? Lara pikir. Angger petok loro. Iki lho nek iki loro. Karo loro telele. Mbok aja kakan pikiran Mas Jo. Niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno iki sing tau kaya awakmu mbiyen ngono iki. Yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Loro coba. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya. Bang. Haule yang juga Mbak Isi. Karena ini haulnya yang juga iki sampean nembang pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo biasanya. Apa itu? Pak Po. Nopo? Udah hati-hati. Jada baru. Dadi atik jaga baru jaga kuping. asli sing loro iki lho sing ra sehat iki. Lho aku iki sehat mek kopoken aku. Tekok selawase. Kuwe Mas. Hati-hati Mbak Yesi. Oke. Wan we, bawa nduk. Bawa. Kekaraning ngono kae. Aku ang salamu. Oh, bawa. Aku dek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek. Hayalah Iya. Bawa nih. Bawa Pak Igit nggih. Nggih no. Cek bae kuangan kali jeneng Pak Igit nggih. Dewe kula niki. Sampeyan ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus umbian klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasya Agung. Mancing kuwi. Tak liwati mbure srang-sreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo parang kekek. Kok gur diliwati kok ora dilindes malah maksudku. Oh, ngisor jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa aja. Kangen aku ya. Ayo. Suaranya Yosi. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora nek wae Pak Igit. Ya jomong. Sakit. Wong lambene wong Loro. Iki aku mbok resep desa. Oh, jajan. Mangap. Diulu. Nah, ngono. Gak banyu to? Rasa langsung ya. Ngene iso. Bisa. Seroti apa to? Serintil. Herbal. Herbal cerik. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima. Ya sih, gak wah. Apa? Gak wah. Amor
Meneng kok kowe. Lah. Atik sik maget atik. Weh loro kok ngengkel. Atik sik. Jelas semangat. Sik ya sintip ya. Ya lah. Ngono opo nih? Suntik. Iya, Mas. Ah ngono lho. Aku butuh vitamin. Vitamin. Yo, aja ngono-ngono. Bar itu bar. Tawas bar. Malah Coba ki apik Bos ya. Iki ngengkel tek tak omongi. nah materi sisa budaya iki metu neh apik Bangsane. Sing lara kowe mbok suntik Lah aku. yo. Tak sodotke. Sodot ndasem. Ora ketok atus ngono. Yo. Amung Suaramu elek. ya aku elek suaraku. Aku asine waras tapi elek suaraku. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Amung ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye Kluthuk kan jajal wingi. Yo, ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Iya, tak rasane piye. Lha wong bendina wis ngono kuwi lho. luput pisan. Nah, iki kleru neh. Oh iya, awakmu iki pasti awakmu iki. Ndek. contohnya itu Nggih, Pak Ikit. Luput pisan kena pisahan. Iso bae. Monggo. Kok diomar apa? wis Anu awakmu. Awakmu. Yen iya. Yen angel. Kapan? Loro cuk. Ra ngono ra bales aku. Weh. Sakit to. Asu. aja resu Banter lho Pak Ikit. Ah kowe wit mugae plak-plek kok. Tapi kan yo kalem ngene ora mak bian pok. Podar karepmu ra karepmu. Bangsane apa dikira kene ra wani pok. Ngono iki nggih teknik to le. Ora. tekniknya piye Pak tekniknya piye Ngesoke dikene ngembang. Wah, nduk kene. wih Untukmu produk apa? Loro. Bocel sik. Adik bajingan lho ya. lara dok lara Loro Pak Ikit. suntik dik suntik Yo, tak suntik lek kowe. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. tenanan iki mau Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ora. Sing loro ijane iki ragamu matamu ae. Terusno weh. Lah, wis kowe ndang. Mat. Matamu. luput Luput lagi iki. Luput pis. Iya. Yen gampang. Yen angel. Ngoprok lho. Tuh aja guyu to. Cilik lo guyu. Jajal. Sopora. Kamu yes, kamu yes. Yen angel ka Dalem Pak Ikit. ket munggah pertama kita kowe dendam karo dulurmu Klidik iki jane ana urusan napa to asline iki Sing dendami kula ni lho. Kula mulai dendam. Wong tak omongi to. masalah apa Kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki. heeh Batesi apa le ben rasah gawe pathok usum ndadekke perkara. heeh Kula batesi wit gedang. iya
kula deki wit gedang riki ngene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso sesuwi saya gedhi. Metu wae. Kamu kok garise patok gedang niku tenggen kula. Lah kok wae tenggene Mas niki. Ya berarti kan gedangku. Lho tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isu tak ongkek genti, Pak. Akhire gedang madhep ning nggonku. Hah, jam 5 meruput. Tak indik komburi, tak ongkek nih ning nggonku, Mas. Jam itu tak ongkek ning nggonku nih. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek nih genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhire. Apa nek tepuk ongkek. Lah ala kepangan. Ongkek anjene. Iki Pak mesti seneng lho iki. Dan jeleput to gedang. Iki bajarane Pak Mbien Pak iki. Bapakmu lho ya. Iki zaman bacelane karo bapakmu sih zaman QQ mbiyen ya. Pak Ijet. Ojo dilingke zaman rekoso. Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah jetku bocor. Hujan. Hujan bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten iki ngomong jujur, Pak ya. Piye-piye. Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Biyen iki motorku hijet, Rupane apa? ijo, sambar lilin, biyen bocor. Kula iki nyupirno nggih jas udan nek udan niku. Niki tenanan iki. Jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben iki muga-muga duwe rezeki satu sing luwih apik. Amin, amin. Tapi nun sewu, Pak. Nggih. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kulek wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita dapatkan. Miliki. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki nganti kowe waleh saniki budal tanggapan iku gandul truk, Pak. Sake bosene to. Bos rasane penak wis bulat. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning blembange dhewe. Ya enek senine. Mangan iki kula mbiyen sepengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Nganti waleh sakniki kula mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lha iki mangan suket gajah kae. Iya. Turu Mas, turu. Turu iki kula sing kasur empuk nganti sing linggotok wis bendal. Niku sing ukuran 1, 3, ngalek 6 niku kula tuku men. Nganti swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki kaya dadi kere. Gandul truk mangan suket turu ning emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak. Tan kena di numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Ngokno iki. Karo. Iki jika kan miruwet. Budhe iki pengamat budaya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Nganti tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Ono. Iya, ya. Tan. Wis lara. Ngayal ya. Dan kena hati numbas harata Pun derek kanca-kanca cakraningrat. Nggih, nggih. Hati-hati. Hati-hati. Nuwuni dulur kula sepuh Mas Buku Arif. saking vokal, Mbak. Yo sih, yo. sing kuyang apa mengyatane lakon seprene anggar gendra
iki sing rawuh ya oke. Iku sinden-sinden kuwi lah ono lita barang iki. Nggih, oh sinden tok nih sak menten iki sinden. Nggih, jeneng lita kok Deva. Wah. Sing rada kelingan jenenge Deva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden. Kok Deva suarane ya apik. Ah, yang kalah karo bojoku lho. Masa? Iki bojone nyuarani tanggane dek wingi po yo jan. Ngawur ya ndek ngibar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone deke. Iya, wah jan. Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule ono Lita bareng. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemengglung. Iya. Balimbalan gantengane pas ngono kuwi. Wis ketok ganteng bareng duwe. Nggih, niki ganteng. Kopen Mas. Enek sing nyukur. Apa enten sing nyukur aman. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh nggih. Mas Arif ngeten kok. Ya srempeng Mas ini Mas. Ya. Turun. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif, tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sak menika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main yang di biyen. Main teng gedung serbaguna pasar niku lho. Oh. Udan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan niki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah mongke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge duit. Ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem riwang, gelem duit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Oke, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, Mike. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sak menikahe sampai mikir sampai kuru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Kak wis pantungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin. Iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Wis ya balik sama. Ora kranjingan. Jare wis. Arep kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Rusak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten iki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar tak tampilke ning kene. Amin. Wis tepuk tangan. Nih. Tadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Ikit. Kok dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wudu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane kok ganti. Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa?
Wah, gak doi. Soale Pun pokoknya sing penting monggo sareng-sareng napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon. Amin, amin. Dadi yo sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ngoten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awet ditirakat nyuwun ridho king Gusti Allah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaadane. Iki mau aku ana welingan teko sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia pura kira-kira. Oh, berita. Iki beritane Jangan tewel. Kak iki beritane iki disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Barong. Kon barong apa nyapa? Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Dadi yo nggih, matur nuwun, matur nuwun. Mas Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Alhamdulillah. Turun. Matur nuwun. Nduk bensin. Seneng kuno dermawan lomo munggah ya share. Aku yo nek aku ki ora apa-apa sinden diek paringi ora apa-apa aku ora diwene ora apa-apa ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni engko lak diwehke aku gak ngono pendurusi Mas Kluthuk ngono to iki enek request saka Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi debus itu? Barang. Intingan iki lagi biane. Wis aku ora ganggu awakmu to. Oh, sik to. Tibake aku to Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh, mboten Mas. Oh, tak kira jenengan. Mboten tibake. Disepati dong, dimana dong? Ben Mbak Widodo dilulit dan oh ya dilulit ayo buka yuk klitik waras terus aduh dek tetap jangan lupa Mas Gigit apa pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh sampean. Oke, kalau dek ini poso ya di sponsori Dek Percil. Dalu Mbak Widodo. Dalu. Ancanono. Iya, aku gak kira lek langsung bareng to, Do. Ora. Apa langsung bareng apa sik omong-omongan? Ya ora ben mau dudungan apa Mbak Widodo. Ya, mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun kalau tahun dek iki iso kala beda karo tahun saiki. Donga apa?
Apa ndonga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek piye ta kamu. Ya, ndonga apa? Malah koyo nyaking Trimas ya iki aku. Kok kaya nyaking Trimas piye ta? Ketoke ibuke ngene anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur ae. Kadang ya ora. Berarti aku enggak normal. Ya normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, Waduh, Ngono penak to. Lawan penak to. Ya ngono pas. Kene karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah aku lah. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarku piye, Dok? Lho, ra penak, enak ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak nang ngisor. Oh ning ngesor tuh kowe iki jaluke ning ngesor. Ngono. Iki ya ora pantes. gosek to. Wong kok digo calon-calon. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok situ ya. Alah ya Allah. Loh, wis ngono kan yo. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung, ndang mlebu kotak lho yo. Masamu lo kobra. Bareng pancik kotak kuwi dodok kok kaya piala. Lah iki lho. Pun to pokok sedaya marem memang. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh. Rungokno. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti Ya. awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, Soe gundulmu. lho bahasane kok terus Tak malih. takoki bojoku ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. Aku arep nyanyi karo sampean sih. Ya, Ya, nyanyi. domongi kuwi kinasih kok. Oh ngono. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem. Ayo. Ngono. Pelok mana? Pelok nenem. Yo kono karo sampean. Ya. Apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika Mendem itu. mendepedus. Ya. Iki panggandhe kene. Jangan terus ya. Ya didukke to ya. Oh tidak nih gini. Dudukne sakake. Ada saya. Bentar ya. Dijunjung kuwi kok tak sikirke. Rosa dhewe. Kok iso mbok kek kono piye ngono kuwi engko lak nutupi sing gender. Rada rono. Wah, sing gender gede sak pengen nutupi. Oh malah wayang iki ketutupan sing gender malah. Gitu lah. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ngono. Hamba Sik. Begitu enek apa ramu mbake lagi lah demonstrasi. Loh, lo kok demonstrasi iki masamu si salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, coba. Mbake Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. aku njaluk Oh, dek anu Mas. Apa? Dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. dikawinke Oh, loncat tak no. Yo, mapan nih. Bocah cilik ora ubah belas iki lho. Rosa. Kena kadik dayane Mas Lutuk iki kok iso meneng tok. tuh ayo Nyapa, Mas? delosoro ning kono lho Wes to sampe. yo wes Lek mung ngene nang wes. kowe iki yo Lah ndek kok enakmu kok ketok. Ngene lho. Ning. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki sak ono e gomule.
berpasang Upin ya. Ngono. Ya lho. Karo sapa Betul. tali Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass. Nek bass tak cekele. Wong kok aku lak yo Oh iya paling ora melu-melu ngewang. Ya ya pancen biyen mungkin basis. Basis apa? Bas. Tukang ngepas kan basis, Pak. Nah, Tak kira basis. aku tak Aja. baca. Ya iki mikir gone. Tak gone dhewe. Wah, lah kok iki mencela-mencela cangkemmu. Kon gowo sak dul. Sora. Biasane iki sinarmu siji lho. Aduh. Eloke piro? Eloke bes to. Tuh. Do ngenteni apa ta ki? yo ngenteni Aku sampean nek tak nguni lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusanku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah, sing penting nonya wani. Pas to. Ayo. Ya. Muni kleru berarti sing salah dubase. Oke. Kupinge. Yuk. Simbok-simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole-dole katane abang dicangkri kelapa parutan dole-dole rapine yang paling penting gawe-gawean aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandemu apa bojomu kok bakani batu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya dole dongane mbok eling uga wae bisa kelaksana yo
Lali le dek mik. Lah kok mik tak kok glundung tiba ning kene Pak iki. Sing ngepes adung penak lah. Adung nuwun. Ya, mau awal mau ngarep golek ibis ora temu-temu. Iya. Aja dia pokok kuwi ya. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mentek wedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan iki pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani watu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani watu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yo. Yen mau nuruti medemule, apa bojomu kok bakani watu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani watu. Terus mikir dijaluk. Wong kok nyanyi ora enteke. Ketoke cilik ya kenyih. Kuwi jenenge energi. Energi kan sing wayahe kula kok. Ora gampang wong bebojoan. Bisa golek sandangan. Yen nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani watu. Energi pripun? Niku Lah, ora piye? energi, Pak. Lah piye? Ngeten jenenge seneng ngomong, Seneng nyanyi. seneng nyanyi. Wong semeneh Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mau nuruti mendemule, apa bojomu kok bakani watu. Tuk, sik tuk, Lah kok terus ben ora nyanyi terus digotong mengguri sak sindene. Kok geke arep mbeke campuran jangan tewel. Lah wong diomongi lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi Titi Wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya titire Ciri niku nek angger nembang. Heeh. Senengane tembang niki ora gelem lereh. Polae. Mula ngeten. Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wong sinden ki yen Sampun, Pak. berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu. tak encepne amor dupa. Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ora kemritik to. Lah wayahku nembang kok dhek ngene aman saiki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke. Ora gelem mandeg. Tapi wayahku ya niku gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman saiki. Kowe, Duk. Oke ya. Mas Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. kowe mau Yen piye? nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani watu. Ora
gampang bebocor kudu bisa golek sandang pangan yen nuruti mendebu apa bojomu kok makan di watu ndang jakan rene bar kengko suwen ngene ndang gua berantas sabar to ini ra bar-bar kengko awas bos arep dibokke gawano ra bar-bar ndang gua kali berantas rampung ngene iki wah yo iki rumah saya ngono rabar rasane ngono kan sing dadi buntel glangsing wis tokno kuwi dikira engko mutilasi oh wis borong kae ndang gomburi mbok menawa kena dige belungan ora ya wis mantep wisan nggih Pak pangapunten lho Mas nggih mboten napa-napa pangapunten jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumampah nek bocah niku nek dindek angel ram mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan karo kanca-kanca yoga nek terus niku ra barbar ngoten sing apik malah dadi tabi jaranan pomo metu ya benjaran oh ngoten ya ganti tegange ora mah lihat bukan ya jajal yan kuno yan abun yan kuno yan nah ini Mas duduk neng di bocah kemuyan takon ngeterne engko gegek ra wah masyaallah Pak Igit dalam niku jane nek teng pundi-pundi angger petuk kalih Mas kula niku mesti polai ngeten niku polai ngoten niku ora tau gelem leren ora tau ngapa itu kowe endi bocah lho lah mbok gowo ngono lho tapi tak dusi lah mah klambiku dicolong kowe iki ngawur kowe iki jane dagelan kok gento iki kowe dagelan kok gento ngapa ndadake ngono barang tak dusi lho kok malah klambiku colong lho ngono kuwi didosi ditunggoni bar dicepati ditunggoni terus didelok tak kira dicelup ayo golek endi endi oh kowe lha apa kowe anu deloken ndang mari kowe wah kowe iki takon delok kae iso mari ben tabono jalanan sik nah golek angel sik iki ojo kene gek loh.
Barongan wedok lho. Mas. Oh. Barongan lanang. Ayo. Oh. Barongan wedok sing kono iso. Iki barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu kan lho. Barongan wedok kok iso. Ayo, Mas. Tak omongi. Awas. Sabar ya, Nduk. Kita timbuli sik kene. Sompet. Bo. Ayo Gar, soal Gar. Mas. Gila. Ayo, jauh pinggir. Ayo. Apa sih? Iya. Wes. Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya. Bocah. Kowe yo kelanjingan kok.
bisa ciduk jeding mbok gawa ki ya ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok nggih. Kok iso? Ning moto podis ya Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Patah kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Ora iki Sego pecele metu. Alhamdulillah. Ya. Kene Mbak Punjo, kene Mbak Punjo. Kene Mbak. Iki adike Mbak Dian. Mas aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Iya. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjung. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Iya. Ya lah apa nyon. Tak kancani Nduk sampeyan. Nggih, Mas. Tak ewangi Nduk. Nembang Mbak Punjung nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki napa? Ya. Dinok napa? Dinok. Sampeyan kare Mbak Yosi nggih. Iya, duwe karo mbakmu. Iya, Mbak Yuwadi. Kulo kan pelawake Kakang Adi, presidennya Mbak Yuwadi. Nggih. Jangan yo Kakang Adi to. Jenengan Karo Bari. tak kira karo Monceng. Enggak. Ora ya ada kan. Saudara. Monceki anak tunggal lah. Monceng anak tunggal. Tunggal lo gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Dower saking Jakarta nggih sampun Parang Rawuh. Iya. Luar biasa Mas Dower, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden sudah Mbah Nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kundur wonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, sopir karo kernet. Mboten. Komplit kok. Nggih. Ya, iya Mbak Yuwadi ya. Denok. Nadan to tanpa kibot tanpa gamelan. Yo nganggo gamelan. Damel. Kendel. Tangle tanpa kibot tanpa gamelan. Coba Nduk, sapira Nduk? Coba kaya apa? Denok nggih Mbak Yosi dan Mbak Punjung. Monggo aja dados. Ya kene Nduk, iki Nduk, pakai ini. Ada Mbak Dian, Desi Pratiwi, ada Mbak Punjung.